Iki calonnya kene iki kotak menepisan mas, kene kotak menepisan. Iki dua tempat tinggal cilik karo gede. Tinggal ngetok niki ngenteni sing angkrem. Iki calone pintu mau Somi mas, lagi
iki Mas Bos posisine sik koyo ngene kandang baru. Kandange wonge mesti kandang jagongan. Kira-kira masang asbes ABC tinggal 6 meneh ditumbasno. Kayake kurang. Isore kurang iki mung ditinggal tok ping iki ambek iki yo pono. Meneh sawo semari isore kurang iki. Oke, lanjut. Rino tuh mau iso titik karo masang asbes e. Sing kula nika tadi. Iya sak ngono ae sing keset-keset apa maksudnya akas. Di sing tas netes melo gabung iki nira gelem amur kok iki. Iki cinta netes. Rupane koyo ati yo rafer wae. Yo kulo ro. Alhamdulillah. Sing pojokan iki mayu rono setengah meter terus mrikone sak meter dadi tiba tengah-tengah kok pralone Mas dadi gak kena sampah terus banyune bening terus. Iki lho Mas, di unit ratene Mas. Pernah ya. Tuh. Pokoke wis surya usada wis pokoke. Sampai eyang surya.